Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumili Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana? Yuk, Acara sumsuman guys. Ki acara sum-suman guys. Pasarnya kurang dari Pak Wadi ini. Aduh, nggih. Kurang di pasaran ditai. Mas Wadi ini. Kita Mas. Siteng balik kono. mubeng. Yo kene no. Dapok, dapok. Kan go bare yo. Kene kene no. Ayo Wadi. Go bare yo. Awake Lah ya pasrah, tahu pasrah panam. Pasrah panam pi kok. Apa bodoh? Wis cukup nggih. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd, dumateng para bawas sedaya anggota nggih dumateng Mas Wandi nggih lan Ibu Sinem sak keluarga ingkang kula hormati lan ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Saderepun kawula matur monggo kita aja sareng-sareng tansah manjataken raos puji syukur kita dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng kula sami arupi nikmat iman, Islam, ihsan, kesehatan sarta panjang umur, dipun paringi sehat wal afiat sehingga kula sami ing saat menika saged makempal wonten dalemipun Bapak Wandi wonten dalem niki kanthi ginandar wilujeng boten enten alang satunggal punapa-punapa dikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun sholawat lan salam monggo tansah kita sanjungaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun minjang wonten yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Nggih kaping 3 kula niki wakil saking anggota Sinoman Mugi Berkah dumateng Wandi nggih ngaturaken kula matur suwun sanget lawon mriki dipun paring pasugatan papanenggahan ingkang saged misuwur dumateng kula lan kanca anggota Sinoman. Nang salajengipun kula nyuwun pangapunten sekathah-kathahipun pribadi kula piyambak lan dumateng anggota anggenipun lelados wonten niki lelati wonten niki kirang adab tata kramanipun nggih kula wakilipun nyuwun pangapunten sekathah-kathahipun lan mugi-mugi anggenipun kula sedaya kanca wonten mriki dadosaken barokahipun dumateng keluarga Bapak Wandi. Mugi-mugi anggenipun dadah damel asal barokah saged dados barokah lan Mas Nanda dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Nggih menika ingkang saged kula aturaken nggih namung andongaken nggih mugi-mugi Mas Nanda nggih sak keluarga pinaringan barokah amin ya rabbal alamin. Dumateng Pak Wandi nggih ngangkaken anggenipun
saged lagi wonten mriki enten kirang langkungipun nyuwun pangapunten nggih mugi-mugi saged sedayanipun amin ya rabbal alamin. Kalimanten saking kawula kirang langkungipun nyuwun pangapunten kata-kataipun billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, saderengipun matur sembah nuwun sangat pun direwangi. Pun alhamdulillah direkwasa. Ayo ngono kae alhamdulillah matur sembah nuwun. Niki lagi pengalaman Mas Andi nggih. Nggih, dipun Suatu saat mulai kadang-kadang iki mulai dari konsultasi gitu. Maksudnya ini rembukan kali Sinoman tuane napa sinten terus nanti cak umpamane dinten undangane berapa ratus berapa ribu. kula mau menika pun sanjang kalih Mas Pram. Nggih. Mas Pram ki ya? Nggih. Ngeten Mas, maksudnya ini kali menurut tamu kula kira-kira bengi iki sakmene iki. Ngene maune dadi persiapane Nggak. Sinoman iki penuh full tenandane. Kula pun sanjang kalih Mas Pram, karo Mas Pram ngeten pira anu sing selawe ya ora apa-apa, wong selawe. Ya sombone akeh ya ora apa-apa, aku wedi kan tamune, misalkan kula mboten ngertos tamune kula kan ngoten niku kok membengkak kados ngoten niku Sing kula. angge-angen sampean undangane sampai nomor undangane 1000 dadi kula saged golek undangan niku Sinoman kula minimal 30. 30, 35 sampai maksimal. Jadi nyata Mas Andi ngesakne kocok-kocok Sinoman terlalu kurang iki terus ngesakne teng dikurangnya. Kena undangane ya wis memenuhi syarat. Cuma sing hadir Sinoman. Kula kan pun sanjang. Sinoman sing hadir. Akeh sing absen. Kata sing Niki absen. kan Lah ngono lho. dadi ngaitin masalah niku kan ngaitin langsung kerja kan. Iya, makanya niku. Gak podo Mas. Nggih, Mas Pram niku kan nggih sanjang. Niki Lah mangke kinggo ngangge evaluasi sok ngarepne nggo pelajaran, nggo mau ya deket evaluasi mulai. Nah, nggih, kula nggih sanjang Mas Pram tapi kok ih anu ya bocah iki gak enek bocah kerja kabeh harus kinggo piye aku. Ya alhamdulillah dek wingi siang nek kula amati gitu lumayan Alhamdulillah. Sinoman Tapi alhamdulillah ya kemput kabeh. Iya ngono ya iya. Iya, makane ya sepurane sing akeh. Tele-tele. maksimal kok damel 30, 35 iki jagane ojo jadi iso. Nggih, nggih. Langsung di Kula kan nggih sanjang niki mateke piye ya apa dikumpulne sik, terus digawe bentuk piye apa gak perlu ya gak apa-apa ya wis. Jadi mau evaluasi Biasanya kan sing sae niku nganten acara ini gumpakan riyen kok iki bagian ngene-ngene ngoten niku malah kan sae, tapi ndak usah. Nggih monggo gak apa-apa. Cuma tamuku diku nang bludak ngono niku. Lah nggih. di luar jangkauan Mas Trani. Lah nggih kula ki yo kaget. Alah, wis ngatasi raketan lete-lete. Aku ngingete. Ngingete wong-wong ya Allah. Pati ya. Nggih. Undangan sekian jadi persiapan jadi aku niati lho Mas Andi. Niati Iya, nggih. tempat lokasi tadi gak ada lokasi aku kan iso nyetel Mas. Aku dhewe yo nginget, masyaallah tamu ki kaya ngene. Ki tenan ora. Akhirnya kok alhamdulillah. Sampai teko kali, ngiwon-ngiwon kan. Mobil itu sampe. Lah iya, ngiwon-ngiwon. Atus Pak Hansip nggih saged-saged bae sisitoke. Nggih monggo langsung mawon pun Kang Pak Sutarto. Ansip ku kan Mbak Amin Telu. Jane iki telu. Ora anak aku sitok tapi pembantuku loro kae. Ya, anakku rencanakan. Aku mau membantu, Pak. Aku rencanakan pengennya 3. Nek loran iki nek masuk ning ratan gede gak kuat. Gak gak nguasai. Ya piro? Wis mesti mangan kok. Monggo. Ngono lho. Kalau jadi Dinteni kok. Bodohmu lho, Anak gua Giman pas aku Giman masuk. Bagian ning apa kuwi Joko Dewi. bae gak saged. Karena Nunggu lho kok. Aku jauh kudune. Tuh. Nah, ini Kabeh wong kene iki enek apa
masuk ki sampe ning lorane oke ngono. Jadi Kula kaya bingung wis. lah aku ki pembantu bingung karo Jepri tak blendani. Ayo. Terus gak apa-apa jarene ngono apa ben wong-wong ngewangi wis yo monggo aku ya jane ngesake. Wis tang. Ah, apa tak? Lha yo nang ratan koyo ngene. Dol wis lakon blawu ayo ono blah yo rene ngatas iki kendaraan ya lah polah nek ra karo apa. Kula ki aku ki kaget ya Allah. Kok segitu. Ngalor gone teko cabang, cabang Alah wis tenan. Tenan. Mon komunikasi arah-arah. Iya, alhamdulillah itu terang lautan malah sampai bingung. Ini aku metu poin. Kawan karo. Piye sapa ya, Pram? Bang. Sado-ado. Bang. Papat plastik. Lone bojomu karo berase bojomu ra saking. Ini urusane boy. Kakek mbak kapan apa kakek? Enggak tahu. Iya, bentuk. Masuk sisi kecak nih, Ren, nggih. Mangga bontekne nganti teno ya. Bang sotene do lali. 5 ya, Bang. Heeh. Plastik wis tak sitok. Lah iya tak jadi masang lek. Monggo seketak nih, Ren. Masak 6. Jo. Hei, Rio. Wolu, Bang. Bang wolu, plastik iki dhewe-dhewe. Aja mbok dadekne sitok plastik iki dhewe-dhewe. Rio. Pram, gimana? Kena gimana? Lah wis mau. Guys, makan bakso. Tiket bakule guys. Bakule kumut-kumut. Ini bakule iki. Halo. Apa? Hima, hei. Halo guys. Halo Ini guys. dadah. Nah, ini dadah kamera lo. Lah. Enggak. Nenek wedok. Perkumpulan para sinoman di malam ini acara sum-suman. Sum-suman itu bubur sum-sum itu loh. Nggak tahu apa ya. Memang metu ya, Pak. Cuman sum-suman itu ada bubur sum-sumnya. Untuk penjelasannya nanti tanya ke Mbak Tum ya, komennya. Tanya ke Mbak Tum ya. Soalnya saya bukan warga sini, jadi belum paham apa arti dari sum-suman itu. Bang, kabas Bang. Kayak sum-sum eh. Aduh. Mulai ilham lo. Entek Mas. Alhamdulillah habis. Habis guys. Diborong, alhamdulillah habis. Tuh. Habis.
Karimi. Gak bagi. Wis ora mau bagi apa? Demi iki lho wis mi. Lha wong kae mah. Tolong Lah takon ngeratakne ratakno Bang aku. Vin. Podo ae to. Ini nanti ndung. Sama anakmu iki to. Ndi? Nah, kayaknya ngono kuwi yo. Aku wis ndung iki. Kowe ya. Itu butuh nang buruk nang kono kudu. Bagian souvenir. Pokoknya non-stop pokoknya. Kok pada esok ini iki ndung. Nah, stop ya. Coba mulai sik lho. Cik neh non stop apa? Njero nek kartese kok buka surprise. Aku 6. Terus. Soleh kok itu, Pak. Nah, no. Lorong kas. Pangkas. Ora iki. Ora kentung. Nabi. Yo telu ya. Wan, ndang ndang panganan. Guling minggu. Ora. Anak ora doyan ya nek. Doyan. Wes. Aku harus ngurus iki, Mas. Ngurus parkiran kene. Asik budi tuh. Langsung minggat. Enggak gitu. Ala tiba. Nang langgar karo gowo ngene Aku nang bulan kita tak kasih. Monggo. Nggih. Ucap kami pamit. Allahumma sholli ala Muhammad. Wayang ikan gitu. Dia melotot aku nang situ. Gitu sih wonten tamu nasian. Nggih matur suwun. Mangan aku. Ono kene dapur nah. Apa nih? Sana, atur suwun ya. Wangi berapa salapan?
dasmu jelek. Dasmu. Yo, Pram, dia bilang gitu.